kira nek Setyaki. Setyaki kok raine kaya ember kaya ngono. Lha iya lha kok dadi isa kaya ngono-ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina. Ing atase derajate ngaceplik wulur saudon terus saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra Nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke satriya baja hitam. Baja-baja dengkulmu melecat kira. Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki jejering Bagong. Wis rasa dadak kokean gunung tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkone arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Sayang. Wong Jawa. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga aak menang. Inggih. Engko nang nganti aak menang pokoke kowe tak goleke us. Tobat wan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih ngesraken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit Yayi, garo aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Remuke raine. Edek. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cekek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang. Oh, tenan aku ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mau. Panudya yutama ngambar arum sang kusuma ong ing
Yayi Dewi Banowati. Wonten pangendika ing ngadhawuh Raden samangke sampun sawetawis anggen kula tansah leladi babakan anggen maduka mbetaken inggih menika dhahar lan sak piturutipun. Namung anggen kula kalian maduka menika sesambetan menika sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Wis tak omongi to, sebaya mukti, sebaya mati. Aku niat ngono iki pancen wis tak niati tenan lahir batin aku tresna karo kowe. Aku nek iso ya rasa bali neng bale wismaku, rasa ketemu karo bojoku, rasa ketemu karo anak-anakku. Mengko nek bojoku njaluk pisah tak pisahi, nek anak-anakku terlantar tak titipke neng yatim piatu. Ana jeneng kuwi? Titipke nang ndi jenenge? Sing nggone tipi yatim piatu iki lho. Aku apa, Pak? Panjenengan nika ngendika wong ora dong kok ya dadak ngendika. Anu apa jenenge? Penitipan anak. Inggih monggo sak kersa panjenengan. Heeh. Pokoke kowe aja nganti luntur lho tresnamu. Mboten. Nyatanipun panjenengan damel sengsem damel gumbira manahipun ingkang rayipun Banowati. Namung raos kula kok mboten sekeca. Ora penak piye? Pindah. Mboten menika. Ora penak piye? Raos kula kados melang-melang katunggal cabang wonten tepining Balumbang Raden. Panggraitanipun ingkang rayipun Banowati menika mangke badhe wonten Nayaka Ngastina ingkang dumugi wonten Taman Sari. Nek pancen ana Nayaka Ngastina sing tekan kene, aku sing arep wangsulan. Aku sing arep ndadaki lelakonku. Wis ben tak gawe nekat. Wis pokoke anggere kowe tetep seneng karo aku, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sapa sing mepalangi bakal tak terjang. Inggih. Menika estu. Heeh, ya ming saiki ngene, awak dhewe kudu sumpah prasetya. Sumpah prasetya kados pundi? Nek aku lara, kula nderek sakit. Bagus, ayu tenan kowe. Nek aku ngasih tekaning pati, kula inggih badhe nderek dumugi ning pejah. Nek aku dirangket wong Ngastina lebokke Pakunjaran, kula nderek wonten ing Pakunjaran. Oke, siap. Nek ngono kuwi tegese wis jos, wis. Jos menika menapa? Tegese wis apa? Tumbuh entuk tutup. Inggih. Pokoke sapa sing tekan kene engko aku sing bakal nandangi. Ngestaken dawuh. Nuwun sewu Gusti Ayu. Oh, kula ingkang abdi pun Begawan Durna Gusti Ayu. Kula aturi mbikak kori ning Taman Sari Gusti Ayu. Menika kados mantenipun Begawan Durna. Waduh. Kok andang konangan pisan. Kula sumanggaaken. Dek Pate, pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane BG niku sinten nggih, Dik? Duh, sandalku ya ora tak gawa ngono. Lali aku. Wong kok asline sandale gareng kaya asline. Oh, niki kok saya nyubriyani didodok mawon. Nuwun sewu Gusti Ayu Banowati kula ingkang abdi kepatihan ing Plasa Jenar ingkang badhe mlebet wonten ing taman. Kula aturi mbuka kori ning taman Gusti Ayu. Tobat. Monggo Penemban Durna. Pate sempune kula aturi mlebet wonten ing taman Sari. Kang kinare wangsit pindha kombang angat japing tawang susah angin ngendi nggone
Miang galing kangkung beksimi beruluke ngungkuli langit. Oh, lele kentos walu gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dewante pripun Kakang Mlemban? Nyata sing dadi ature abdi mangsaning anak Prabu Duryudana menika wonten piyantun jaler ingkang aling-aling. Pasuryanipun inggih menika pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Nuwun sewu Bapak Mlemban. Katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih wilujeng niring sambikala. Paman Patih Haryo Senguni katuran karaharjan inggih wilujeng. Menapa to sababipun dinejeng andika rawuh wonten ing Taman Sari mongko mboten cecala ingkang saderengipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang abdipun Banowati. Oh menika ngaten Gusti Ayu. Estunipun wonten madyaning parepatan kala wau ngrembak babakan anak Prabu inggih garwa panjenengan. Nalendra Ngastina ingkang ngrumaosaken solah slaganipun Dewi Banowati inggih panjenenganipun Prameswari Ngastina menika benten ngaladat ingkang sampun andatosaken bingung raos ing manahipun penggalipun anak Prabu Ngastina tumunten babak angleoni jujul anusri wonten sowanipun emban ingkang ngandika aku utawa matur bilih Taman Sari Negari Ngastina menika wonten satunggiling priya ingkang kasingitaken dening Gusti Ayu Dewi Banowati. Kula nuwun pangapunten menapa saestu leres aturipun emban menika kala wau. Tobat. Estunipun boten wonten priya. Mboten wonten penemban. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos paring pangandika ingkang boten jumbuh kalian kasunyatan. Saking mriki ketingal lho Gusti Ayu ingkang mapan wonten ing wingking panjenengan menika. Kula nuwun sewu menika sinten kula aturi paring dawuh ingkang sejatos. Sampun ngantos panjenengan menika paring pangandikan ingkang semunipun nutup-nutupi darat kawontenan wonten ing Taman Sari. Tobat. Estunipun menika sanes priya. Sanes ingkang mapan wonten taman nanging menika abdi kula piyambak. Lho. Abdi sinten? Abdinipun para Pandhawa inggih menika pun Panakawan Bagong. Lho. Bagong anakipun Semar inggih mekaten Bapak Penemban. Lho, lah kok mawan wonten Taman Sari Negari Ngastina? Menika dados panglipuring manah kula. Bagong sawetawis mapan wonten ing Taman Negari Ngastina menika dadosaken panglipuring manah kula. Jernyatanipun kula menika Prameswari mboten kenging medal saking Negari Ngastina. Dangu sangsaning dangu anggen kula nyawang taman menika ingkang sejatosipun gadhahi raos sengsem nanging lumerek ing wanci andadosaken raos kula menika bingung. Karena kula mboten saged nyumurupi dhateng kawontenaning Jawi Negari Ngastina. Tumunten Bagong sowan. Bagong sasampunipun mapan wonten sawetawis negari Ngastina mriki, raos kula menika ayem, raos kula menika tentrem, raos kula menika seneng. Malah kula ingkang nyuwun supados Bagong menika sampun ngantos wangsul dhateng sudungipun. Tumunten kula dawuh supados mapan wonten negari Ngastina. Lho, mangke rumiyin. Bagong menika derajatipun aceplik wong loro saudon telu saurupan. Bagong menika namung batur. Lah kok mapan wonten ing Taman Sari mongko Taman Sari menika mboten kenging wonten setunggiling priya, setunggal kemawon ingkang mlebet wonten telenging taman. Nanging Gusti Ayu Banowati menika sampun nerak pacak nerajang perbatak. Wonten mlebetaken setunggiling priya. Bagong menawi mapan wonten taman menika kedadipun hukum krana sampun wonten nyaketi dhateng Prameswari Negari Ngastina. Samangke ngaten mawon, Bagong kula aturi masrahaken dhateng kula. Menawi Bagong sampun kecepeng badhe kula bondo tanganipun kula kruncung sungunipun kula aturaken anak Prabu Duryudana. Lole mak tratap aku tak kira nek Setyaki. Sencaki kok raine kaya ember kaya ngono. Lho iya lha kok dadi isa kaya ngono-ngono nuwun sewu Gusti Ayu menika ngagem busananipun sinten? Panci Bagong kula maringi busananipun inggih menika anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Wah, lah saya kemewat. Saya ngias karo wong Ngastina ing atase derajate ngaceplik wulur saudon telu saurupan. Lah kok wani ngagem busananing putra nata Ngastina. Bagong. Penemban Durna. Iya, dasar para nyata. Aku Begawan Durna. Tepungke Satriya Bajahita. Baca-baca dengkulmu melacak ora?
Kowe iki Bagong arep nganggo nyandang kaya apa wae iki raimu kuwi ora iso diapusi. Raimu ora iso ngapusi karo sapa wae kowe iki Jreng Bagong. Wis rasa dadak kowe kan gunem tanpa guna. Kowe ngopo mapan ning Taman Sari Negara Ngastina? Lho. Kowe ora entuk undangan lho. Lho, undangan apa? Lho aku wis ijab karo Yai Dewi Banowati. Iya. Ora usah iyang-iyang sengkone arep ngopo kowe? Asli nek ora percaya takono Dewi Banowati. Dewi Banowati iki garwa Nata Ngastina, wis ngerti. Ning ngoyong apa? Penggaling Dewi Banowati merga dadi garwaning Prabu Duryudana. Prameswari ora entuk metu saka kraton ming kaya dikunjara ning jero Taman Sari. Tumuli aku sing iso nglipur atine Dewi Banowati terus aku disengkake ngaluhur dadi pria idaman lain. Karo Dewi Banowati. Tegese kowe ngrebut Dewi Banowati saka astaning anak Prabu Duryudana. Ora ngrebut. Sing seneng ki kene sike. Lho. Ora percaya kowe? Yayi, wonten dawuh. Kowe tresno sik to karo aku? Inggih, rungane kupinge. Aku ngrebut wae, ora mungkin Bagong ki wong jujur. Aku ora tau ngrebut, aku ngrebuti pisan bojone Gareng tok yakin. Mergo kok kaya ngawe-awe. Nek ra nggone kakangku dhewe ora masalah. Tobat. Konjur kaya ngono lho lek ngendika. Wis kowe menengo. Wah aku wis tetep ngantepi seduma bathus nyari bumi. Katresnan kuwi gondol nyawa tak lakonane. Ora ao. Arep ngopo kowe rene? Aku arep nyekel karo kowe. Lho. Aku padake kewan apa piye dicekel? Menungso e. Nek pancen kowe iso ngalahke Bagong, kowe kena bondo tanganku merincong sikile Panakawan. Metu tandangi legane ati urgane. Sayang. Wonten dawuh. Aku pamit perang ya, Dik. Inggih. Dongano wae. Pokoke kaya aja kendhan gone ndedonga ngersane Gusti muga-muga Aak menang. Inggih. Engko nek nganti Aak menang pokoke kowe tak goleke us. Tobat kan ngendikane kok sak penake dhewe. Wis aku mangkat ya. Inggih ngestaken dawuh. Cium tangan. Inggih. Oh iya, inggih. Kula aturi tindak monggo. Sembah kula ngendherekaken. Sun. Menapa? Ngono. Tobat ora kena. Sesuk mengko nek wis menang perang tak paringi. Nan, inggih, estu. Sithik wae, mboten kenging. Sithik-sithik ora keserot raiku iso. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Ngambung kok kaya ngokop. Pucukane tok wae. Mboten kenging njaluk pamit, Yayi. Garwa aku sing paling ayu kok. Tak antepi katresnaku karo kowe. Di kula dhewe ya gumun lah kok nganti kaya ngene kahanan negara Ngastina menika mangke nek nganti kawanguran anak Prabu Duryudana apa rasa ya lingsem ing atase ana priya sing mani wantun ngewat dateng Dewi Banowati kemawon kok ming Bagong niki lho. Pancen wong ora nganggo akal. Wong ora nganggo nalar. Nakale wis kebangetan Bagong ki wani bedang lawan putri Ngastina.
Dewate. Pripun? Kurawa diketapke. Bagong dicekel. Luwe-luwe pancen Bagong ora gelem dicekel sarana alus dikasari. Nek dikasari ora kena, pateni babar pisan. Tak kira ora bakal ana apa-apane untuk Bagong dipateni. Yen upama Pandhawa mengko ora trima diblabari lelakoning Bagong, Pandhawa mesti iso nampa kahanan iki. Oh nggih, ngestaken dawuh Kurawa kula ketape Kakang Mremban. Titikane ngaya untuk cocok praptek kikir sok manyo ilang raganyo terus tobat ora pangling tak iling-ilingi sandangane merabot nanging bareng aku weruh raine iki Bagong lho iki. Karto Kebo. Hus. Kartomarma. Kartomarma. Arep ngapa kowe? Gondrong barang kowe. Sakarepku. Kowe arep nyekel aku to? Dasar para nyata Bagong. Mbok yo ngilo karo kahananmu. Ngilo karo githokmu, kowe nyawango karo kahananmu, kowe drajating wong ceplik, kowe drajating wong loro saudon telu saurupan, kowe ming batur. Ngibarati kaya dene cecak nguntal cagak cebol kayu wulan wutung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Ewadene lah kok dadi kowe nekat. Kowe wani bakal anggebang kelawan Kakang Mbok Banowati. Kowe serep nyawamu, jeleh nyawang glaring jagat eseming rembulan. Kepingin tinjung akhirat nyawamu. Rasa pidato kowe. Kowe nang ngene butuh arep nyekel aku to, aku mau tak cekel. Nek aku arep tak cekel, aku mau tak cekel dadine gelut. Yo, wis. Dadak omong, apa ki mau kan ngomong wayang kok pangeran le omong. Cebol gawe wulan wutung ngono. Wis kok koyo ana tengen kene iki kowe wani araku, aku wani des rampung. Ciwas kowe sumbar kemewat kaya ngregem jimat kaya demek mercon lan tapi itu. Nek kalah percuma lek ngomong oke-oke kaya ngono kuwi. Pecah siramu. Blotot wetengmu kowe. Lho. Kok ngawur? Sakarepku sak kecekele. Luput peteng sak kecekele lho iki tak blotot. Mati dening aku. Ayo pangga tak ayoni Karto kuat. Kartomarma. Kartomarma.
Isin kula. Isin piye? Ngatasipun kula menika Pangeran Pati. Kadang nata ming diajar kali Bagong. Mongko nyandang cara satriya. Raine elek ning digdaya. Perange kok ya iso trampil. Bagong iki panakawane Janaka. Mula nek perang trampil iki mesti tiru Janaka. Kula menika gumun. Kula menika latihan saben dina kok ora iso ngalahke Bagong. Lah kowe latihan-latihan keroncong. Wong perang kok malah latihan keroncong. Amuk Suramarata Jamarata imbang yen padha-padha. Ayo. Iki Angling Darma. Saya edan. Ayo sengkune on maju ne. Aja Kurawa sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Kartomarma, Karto Denda, Kartipeya, Karto Nyaur. Karto Nyaur, Pak. Mbane kedenda. Ayo kene kerubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Ojo mlayu. Mundur. Bagong ngamuk, Bagong. Wah, Bagong ngamuk, mundur. Mundur. Lho, kae piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandhane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng ta aku? Ayo aja ming Kartomarma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gedhe dhewe jenenge? Dursasana. Nah, Dursasana kan tekan kene. Rak remuke raine. Aduh. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males lho ni. Kudu cekek-cekek lho. Aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mau. Caedan. Sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Kene, rene. Kok Kurawa. Bubar sar-saran tetetan kok iso dikukup. Niku jejanjane enten apa? Nyekel maling Ngastina. Lho, maling. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedan. Sapa, Man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngastina. Wah, jeleh urip
Gejedelen nyawang gelaring jagat semih rembulan. Wawani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok ayo Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjarane. Kukulatus banget. Ciare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki ra Bagong to? Pancen keparane to. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati. Piye? Arep ngapa? Arep nyekel aku? Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Pepenake aku tak bali wae, Bagong. Ora sida perang. Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe. Jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ambone ra Jawa-Jawa ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyambro ndasmu. Sing apik nek ngomong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Ya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis, nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu? Sapa Cit? Tutur-tuturmu gati nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan.
Ha iya. Rumangsa pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nyekel maling lho. Ha mboten. Lho. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawon ora karu-karuan. Napa melih kula mengke malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Oh iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Premban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkoan tiban cundha maneh ora jeblok kowe kamu tetang Durna. Panalingan majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda pancen manuk maning jajalan Sukertaning bawana menungsa ora ngila karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang budal bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ingkang kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sasra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drai? Lho, drai jengkulmu mlocot kowe ora? Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Merga kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik, dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki ning peperangan, ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, merga diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu ning merga entuk firmaning sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Merga entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip,
tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi. Tok gonggongke, tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dur. Modar we mungsuh iki. Arep ana ing Astina kowe dadi guru, arep ana ing Astina kowe dadi pendhita, nek mungsuh aku kowe kentekan akal. Nyo, tibakno, nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu gedhiye mergo tatu, aku isih iso glawat, tak tutuki raimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epekku ki aji. Brojo mesti PSIM. Tipanalmu jeblok kowe. Ayo coba apa piye? Ger. Kula ingkang sowan ger, nuwun mahapunten Bawan Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih banglawan Yayi Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandheng kabaran? Oh, estu ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih banglawan Yayi Banowati. Lho, nyata? Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Yayi Ratu Banowati? Mboten sami kejawi namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Remban. Wonten dawuh. Sampeyan ampun gawar-ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, nggih. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih Yayi Ratu Banowati? Bagong nggih. Wah, iblis lanat Bagong gladang kok mate. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karepe Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Aku ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyo, ndasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apikane iki. Nek ora ditandingi nganggo kekuataning Bagong, nek pancen niatku iki diayomi karo sing gawe urip, nek pancen niatku iki pancen ya istilahe ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi karo sing gawe urip. Wis tak pasrahke patiku. Nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata Mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Nggone njukuk wayang ki sik apik, Nduk. Sing anyar-anyare akeh kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Napa? Paling karepe iki masem. Tuwa. Tuwa kae saiki nek tuwa ki sing ngerti ki saiki meng anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nang ngono kuwi. Ha iki mesake nek pipril meneh. Malah cilaka aku. Hah, karep kapamu kapan kowe? Tandhi legane atiku strayali binatang gembira loka.
Nek cara biyen ngono iki aku ora hafal. Ngapalke nesune Baladewa cara biyen Strayoli binatang Strayoli September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu Baladewa. Tantangono legane atiku, Mas. Loh. Wadah. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Lha iki ana Baladewa iki. Iki kok ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki to iki. Oi. Suwi-suwi. Ora jan dadak takon iki Baladewa. Wah, setan ratatanan. Menungso ratatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Kowe sapa ae? Ae dengkulmu melocot iki. Iki Bagong iki. Ngawur. Ora tau ndelok wayang kowe ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karemu piye? Sirmu piye kowe omong kaya ngono? Menungso ora tenan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugala. Wah, tamake diajamu jeblok mati dening aku. Ayo, tamakno. Ora sampe kok kaya ngomong. Wis kaya bakul obat. Iki dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambane iki 3 dina ora mari, ora garing mesti dadi mlinya. Nah. Ngomong iki langsung tes-tes wae. Niate namake Nenggala ya tamakno, ora usah dadak nganggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan ratatan. Gawe wirang nata mantra Prabu Baladewa. Kowe gawe isine nata mantra Prabu Baladewa. Gretel Nenggala jeblok ketemu. Mati dah, muter dening aku bareng. Mati dening aku menungso ratatan. Tenanan iku aji kira. Lagi ketap-ketip bres. Apa no masamu aku ora duwe kekuatan? Enteno. Kowe nggawa Nenggala iki Kyai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Legane ati kaya. Wah! Apa member kaya ngono kuwi? Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara Pathuk. Bakpia Pathuk 75. Wah, setan ratatanan. Kuwi graji. Iki Kyai Senso, tamake Gunung Jugruk Segarasan. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Grek. Namane kok dadak ngek-ngek. Ana ora di ngono-ngono ya ora main. Kowe senengane ora mati kok mati. Wah, menungso. Kados pundi? Yayi. Sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawa dipun aturaken dhateng emban menika kala wau kepara leres lan boten atur dara. Telanging naman sari wonten menungsa ingkang wonten anggebang dhateng garwapun Yayi Ratu Banawati. Menungsa ratatanan. Kula piyambak badhe nugel jangganipun menungsa menika kala wau. Mangke
Mulai panjenengan menika mangke nyumurupi dhateng tiyang menika kala wau tan wandhe malah saya mboten kanten-kantenan penggalipun Yayi Prabu Gustina. Lajeng paringipun nyatanipun malih menika ampuh digdaya sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Kurawa bubar mawut najan bawa penemban Durna mlajar kula piyambak dipun wirang-wirangaken dening malih menika kala wau. Aduh Koko Prabu menapa iki kula badhe kejalan dhateng Yai Ratu Panowati Yai Lenggah Sekeca menawi perlu mapan wonten salebeting kedaton nyengetaken saliranipun Yai Prabu Duryudana sampun ngantos kawanguran dening malih menika. Ora badhe tindak dhateng pundi kula badhe nyuwun senjata pitulung kan kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Manggahanglo sesumbar lindu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang bubar mawut lakuning perjurit rantak-rantak kaya sila blekiti. Sila ning watu blekiti ratu ning semut kaya ratu ning semut kemblekan watu. Dalidir lunga saka kahanan negara ing Ngastina. Yayi Banowati pun kakang saya petekono diajeng garwaning pun kakang. Sritina ning pasewakan